Dalu Mbak Eka. Ilu sing dalu Mbak Yulimbo piyung cangek Pak Igit. Pripun kabaripun? Alhamdulillah pangesunipun panjenengan kok gantine Kak. Nggih. Alhamdulillah pangesunipun panjenengan. Lah panjenengan pripun Pak Igit? Ya dongamu Endo, aku sehat-sehat aja. Ya inggih no. Sing lara malah sing yoga-yoga kuwi ngoten. Kok malah lara pripun? Lah do jaga kesehatan kasane do ana sing mules, ana sing mumet. Ha ya. Mulane to nek pamane kegiatane akeh lek kudu cepak vitamin. Ngono. Kaya aku ngene iki yo kudu tetep sedia. Vitamin ya. Vitamin. Vitaminmu apa? Vitaminku ya apa jenenge brondong. Brondong. Vitamin brondongmu kok. Yang apa ta kowe? Aku nek masalah sakit kuwi aku jenenge tak wanti-wanti. Wanti-wanti. Nek sakit pilek panas ngono ki lak ya lumrah. Ning aku sakit kuwi sing ora bakal tumomo ning awakku ki mung siji. Sakit apa? Darah tinggi. Lah kok iso ora tumomo ning awakmu? Lho cah semeter kotor ini ki apa nek bakal darah tinggi? Oh iya, gak mungkin darah tinggi mergane iki darah pendek. Redah. Nah, muni obalana pisan kas mau. Gak wae. Jare kok lencer kuning. Lah mau lungguh. Dhuwur saiki tambah dhuwur blengah-blengah. Kamu nyawang lho saka ndi? Kowe ngenyek sajake. Ndek mau pas lungguh. Lanang-lanang dhewe sajake. Lanang-lanang dhewe. Ning kene piyai sing rawuh ora mung kowe tok sing lanang, Pak Napsono sing gadah dalem kene iki ya lanang, ya to? Rumangsane lanang-lanang dhewe. Iki ning kene kabeh piyai ora mung lanang, kok wong wedok ning kene pasane apa ning kene wong wedok dadi decel ibu wanita. Nek omong ki alon-alon ae. Nesu ya nesu, napas nganti kentekan. Iki mau sadurunge kowe teko slenteng ngrasani kowe. Takon, "Mangke kanca kula bintang tamune sinten Pak Igit?" Karo Mbak Eka uget-uget gene kaget karo ngidu. Duh. Eka uget-uget iki apa? Pak Sigit iki yo cucuk tumbakan lho. Adakne apa? Yo tumbak sajake. Anu, Mbak. Padakne apa? Krungu jenengmu karo ngidu iki ngece, Kak. Nyenyak ngaten niku. Karet kula sajake nyepelekne. Enggak, yo maksude aku kan karo mbak-mbak pesinden sore mau sajak mulai joget veter sajake apa ngancani koyo Mbak Ida Lala cantik ya ta. Dhuwur kowe seneng kowe ya. Sore mau seneng ya. Mbak, padakno kowe sak meter kotor koyo tewel. Lah, semangsane Kang Mek kowe karo aku misal duwe anak-anak kowe ki ora pati dhuwur banget to ya. Lah iya. Duwe anak-anak aku rada kuru, awakku cilik, umpama entuk karo awakmu, somben anak-anak malah koyo bal. Ya malah penak ning ngedusi dikopiok. Adakne apa rumasamu? Kanu Mbak Eka, Dalem. menika Barto menika Nggih. ngrawakaken panjenengan aku sak kanca supaya paring panglipur marang para tangga teparo. Nggih, biyung sak saged-sagedipun nggih. Nggih. Matur mbah nuwun sanget kula dipun timbali Bapak Napsuwana. Pak Sigit, kula saged nderekke Pak Sigit dalu menika. Supaya ra ketemu karo kowe ya, Kak. Terus ana apa kuwi jenenge tuku arit ning Kutha Solo. Maksude? Pak Sigit. Heeh. Ya kuwi jenenge muga-muga panjang yuswa. Amin. Tuku arit. Terus dinggo nyang Pekanbaru. Apa? Ora Pak apa-apa. Sigit sehatlah selalu. Amin. Apa? Waris kok gawa nyang Pekanbaru. Lah kono nek arang lagi mlebu pesawat kuwi wis dibalekno. gak oleh ya? Ora oleh. Heeh, nek oleh dienggo gandreng kowe. Nesuwi lho. Nembang Mbak Eka, nembang. Nggih. Wonten pamundutan menika Napa Mbak menika? Eka. Inggih menika Sesideman. Oh. Karya Mbah Sukron Suwanda. Mbah Ji Sukron Suwanda.
wiwitane Anderek sang peke meriyo bagus kang olah budaya kuwi iso sak selendem nembang kaya Mbak Eka. Lho, kula napa-napa saged no. iya ndang coba Suara wedok kaya Mbak Eka. Suara wedok. Heeh. Lho, umume nak kula nyanyi gak sowan menyang ngoten to. Kutha Gedhe. Kuwi lak suara lanang. Wedok iso. Kudu iso suara. Iso no, penting tambahi kok. Oh beres. Tenang mau Engko awakmu arep ditambahi hadiah senilai apa kuwi batu boto 2 truk engko mulih kon mungkli dhewe teko Rembang. Kok iso kon mungkli dhewe lho payek. Ya tapi kan gratis. Gratis sampe gegere remuk. Ora apa-apa nek gratis. Tuban Rembang. Wis nganggo ngono ketok suarane leh. Lah nek ngaten Montro tenan. Montro. Maksudnya apik banget ki suara wedok ya demes. Alah bagus ya anake sapa iki tak lintang Anake mae. aduh sing nek gede dadi apa? Maling matane. Mantri. Mantri suntik. Mantri suntik nyuntik sapa? Nyuntik kowe dhewe. Nyuntik. Lho maksudnya awakmu ngono nak kurang sih tak suntik dhewe. Oh iya aku ndek sapi-sapiku mbok suntik. Nek ngadeg ngono karo nyuara wedok ora iso. Sowan, Ngadeg karo suara wedok. Lho, enten carane. Carane piye? Tiru Mbak Ika, tiru sinden-sinden campur sari kan mesti kali jumeneng ngeten Iya. iki. Mesti nyampingane rapet utawi seweke jarite rapet. Nak wong lanang enten carane. Piye? Dikempit. Oh. Oh, Oh, men rapet. lah nek anu terus bingung mak kempet muni mak tusno. Sesuk tuku neh Pak Lasno. Apa lato-lato kok tuku neh iki? Batara tresna. Begagah. Oh, Gitu. begagah dadi lanang. Dadi mergone angine mbrobos. Iu, piye? Yung Iya. Oh, terus kompresore iki genah. Angine metu. Coba dikepet neh. Selendang kuning kang saking Lek lanang. Begagah. Oke. Beda. Kaya sing kaya Bu Yuyun. Niku cengkok Tuban, cengkok Dasen. Oh, Dasen. Dasen niku napa to? Daerah Tuban. Kowe gak ngerti Dasen, gang kompor, gandul kowe gak ngerti kowe. Selendang kuning kang saking Oper Mbak Eka uget-uget. Nah, mumpung Santen Mas Lentem sae nggih Pak Bu. sae. Mas Lentem sae nggih. Sae. Nah, sae to, sae napa sae? Sae. Nggih, budal saiki pokok dulure sik dintani barang. Aja ngono, aku wis nyimpen maesan lho ning omah. Lho malah kari anu. Kari anu piye? Kare nancep ke dase. Kene iki. Swara kurang premono ning wase ngungrum. Dipantau Pak Sis sesepuh CFC saking Jeruk Rembang sembah Nggih, nuwun. matur. Nah, Pak Kades Wolu Tengah Kerek nggih memantau sembah nuwun. Pak Taryono Semarang juga
gawe mantu. Oh, injih sembah nuwun Mbak Eka. Mbah Kirun saking Madiun. Apa Kirun? Lho, Mbah. Aku mlebu YouTube, Mbah. Ngrum marang Bendoro. Dasu Lestyo. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sesidemang. Aku sing nembang joget ana ya. Luwih becik paten ana timbang pisahan. Dangdut kita. Kahormatan langsung untuk karepinjo.
urip ana kutha gedhe kowe tak tukake rasa isine kowe apa wae saben sesuatu tak rasa luar biasa. matur nuwun Mbak Yelimbo. Lega-lega rumiyin ngunjuk-ngunjuk rumiyin. Matur Mbah nuwun. Mimi riye. Iya, kowe sing ati-ati kowe aja mendua lho ya. Ora. Bareng aku kowe kok karo liyane. Gak. Iya. Ora, Dik. Mriko pudang kuning. Kodang kuning nggih. Wau nggih wonten panyuwunan saking Pak Sakur Musgika Bajahita. Nonton streaming. Nggih. Nyuwun kacu kuning. Aku seneng lagu kacuk kuning. Mboten ngangge paten guri. Lah apa? Dadakah di belakangnya. Kacu langsung. Kacu kuning. Lah niki nembe disembung kuning kacu kuning. Kuning, nah. Boten dados setunggal. Tak kira bunyine sengau kacuk kuning. Gak basa Madiun wis dadi beda ya. Oh iya, Senadyan wujud temong paksi Mas Jeblok ST memantau sembah nuwun. Cakung Jakarta Timur Pak Kasdi Sragen nggih nyimak. Oh iya, Do. Pak Umar Bangkilan nggih nyimak. Oh iya do nyuwun tayupan kabeh. Ha iya. Mergo kene laladan tayub. nggih Tuban Kota Tayub. Heeh, tayub ditata karepen guyub. Mula sing bisa tayub ke nganggo sampur. Nek sindir tayub suarane ngene kapiken iki. Lah pripun to? Sindir tayub pripun? Biasanya digawe yo serak-serak yo kaya Mei kuwi lah. Oh, kaya Mei lho, mbok mbok Mei dikan. Ayo Mei ngating. Oh, kotak kuning lho, iki lho asli sindir tayub saking Tuban bapak-bapak ibu-ibu. Saiki wis tak kon lereni le mayuk. Halos manis tora merak hati. Oke. Terus nano nenek. Iki lho khas tayube metu. Apik saiki ya. Saya Pak pun sudah bisa falset. Jas bisa. Lalu. Golek isi podang senahan Iba bunganya tiku. Syukur bagi Pak Samtomo tamu saking niku kersa minggah besa malah gawe. Menawi nganggo lho Mas. kersa Jadi ajeng beksa. wayang rasa tayub. Cakrane ngrat iki apa wis iki pengrawite wis kaya gandrung esti laras. Kandhane Napa-napa saged. Nanonane anu. nyanding bisa dadi Maestrone tayub Tuban Buwantika. Buwantika. Buwantika sing jogete ngeten. Dudu Karniati. Oh, Mbak Karniati. Kowe anggere suwatene
Molar dawa penak gitu. Tuban iki Bu Karniati, Pujatun, Mantika, Mbak C. Wis kuwi tok. Ayo. Yayah. Heeh. Mikir kayak ini positif. Kaya son tayub bisa. Kleyang tak sawang mencak ning lapak. Kegancangan tak mikir saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngalih pencak. Barse. Tengger kayune jati Mbak Yosi. Merangka tengger nglarake ati. Ngono lho Mbak. Adikku dhewe. Mikul suket diantul antul senenge banget ra bisa aku. Parian Yosi. Yosi parian. Lalu ora ayem suara ketemu. Kaya ngono lho Mbak Mei. Mane bayeme lemu Pak Sulios. Ayam atine nuju katemu. Yes. Pak Sulios. Jangkat agor lara. Kaya ngono lho Mbak. Sine ngono lho Dik Me.
abang biru merah muda Mbak Yosi. Ora bisa turu kepecet cinta. Ala tengger kayune rambang dik mai. Angkat tengger. Bayang Mbak. Bayang sapa lo dik mai. Sing kae Mbak Yosi. Tak sayang ngomong kowe dhewe. Jaret kawong dhewe limo. Atiku bingung mergane tresno. Kayone karo Bareng ketangger atiku keloro-loro. kaya ngono mami. Mestine ngono lho dik nek. Mane mane man. Diputer puter. Karo atine mergo dipikir. Sesuk tak ajari tengger. Ah, harus jari. Cara iso. Ngene. Tenggore ora mulus. Tengger kok semanding Mbak Yosi. Bareng ketengger, bareng disanding. Kaya ngono lho Mbak. Mestine lho ngono wae iki. Nyanding sapa lho Mbak? Nyanding pacare lho wae iki. Mane-mane. Yosi parian ku mei sing jawab. Heeh. Mei saukelan parian ku Yosi sing jawab. Iya ya. Coba Mbak Eka uget-uget. Ah, iya bintang tamune. Iya ayo. Coba kaya ngapa? Heeh, ayo. Loro ati dua. Dadah. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngrani ati. Hati takku wis ra bisa ditambani. Tambah power sendiri. Ketok es gendang e.
untuk Mbak Eka betul.